Hadir meleh keripik tempene Mbak Nada. Oh, 1000 Mbak Nada mawon to. Oh, kalau cah isine iki 1000. Niki meriah ndah, nek sing 2000 padahal kok punjul titik ngoten. 1000 murah iki Mbak Nada. Iya. Pelangganku seneng, enak, mantep. Apa? Mbak Nada tulukan. Sitok kae apaan sitok? Nek loro ki ya loro to, Bolo. Sitok. Wis Lho, ora usah Mbak nganyang kowe. Nada, jaluk loro dikon tuku siji Wis ora suka apa-apa. les jajan dhek Wis kok. suka, oke. Wis. Tangan lagi perle. Tak wake tepu kuwi. Wah, pelanggan aku setia. Iki anu iki. Mas Mak penul. Paket, Mas Paket. Mantep lelemu. 2 kilo kantun setengah. Mulane ojo awan-awan to Mas Paket. Diresiki sisan. Iya kantun ngumbah goreng dah. Iya. Bakule nasional loh. Wong endi Iki Jati Malang ndah. kuwi? Iya, baik hati loh. Sam jemu kurang modal Mas Paket gawa sik. Ora apa-apa karo bolo dhewe dah. Ora kabeh renyah. Iya. Ngono. Tapi iki mau bayar dah. Iki mau Iya, bayar. nek pas Mas jemu menipis to. Lah kok kandel iki mang. Iki mah ya rada enek modal dah. Tetep saya. Gawa sik Mas Paket. Oke karo bolo dhewe siap.